Dek, cara aku di bojo ngono pantes porong ya, Dek? Pantes ya Mbak, wis tua kok. Iya ya. Ancen wis wayahe, wong wis gede kok ya, Dek. Iya Mbak. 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 Halo. Waduh. Mbak. Halo. Halo. Ya Allah, ketipu Mbak. Denger nak tiba kok ora ditulungi lek, Dek. Dek, Ya ayo. kotor dadine. Itu ayo apa tak bojo iki cocok ya sini ya. Itu sing ndi? Sing dhuring banget ya. Waduh. Aku lek aku wis kok iku aku wis kuwat ini yo. Nek seneng tak lang marani bapak kon nakokno mesisan. Wong seneng ngomong-ngomong ning kene nggo apa? Neng iku sapa wong tandi iku? Iku lak kepiye manake Sarmin iki lho. Emang kidul iku. Oh iya. Bapak tak CM mangkat langsung wis bapak pokoke. Aduh, wis kadung aku kudu aku wis iki pokoke. Itu apa? Kawin lah pokoke lah. Lho piye wis gede nang kawin nek wis aku tak teluke bapakku nggo. Nang parani nek ono? Ya. Matur suwun dongakno ya. Dongakno pokoke dongakno tiru. Aduh. Wong kok iku marek Jayu adine. Lho adine tak dideki aku kok. Aja ndedek-ndedeki tok aku lah yo ndedeki kok. Yo saingan ae. Pak tapi gitu ya, Pak. Oh, pijet mesti ndek karep iki. Wis go, Pak. Aku mau teh. Tidak pengen diputus lah. Gue tak pengen foto, tak pengen foto. Saya waduh. Sumpah, aku pengen rabi, Pak, wes, Pak. Ditakok isih abot ae gelem apa ora. Gue tak takut aneh, Pak. Tak panane ya ngomong aja. Tak takut aneh bocah. Mas didoyo main. Iya. Ya, Pak, dongakno anakmu ya. Iya, iya. Bener rabi tak kita putusin 10, Pak, kok, Pak. Kami sik ngono, Pak. Matur suwun, Pak. Assalamualaikum, Pak. Salam. Bocah angger wayahe rabi yo ngene iku. Nyeprot-nyeprot ana apa, Nduk? Koncoku duwe HP, aku ora butuh tukang HP dhewe ya, Pak. Wong cilik ngono kok. Ya mau pokoke tukokno. Cek cilik yo HP. Mbakmu lho. Jolo HP ora tekon HP. Lah Wong wong dhewe wong iki. Lah wong iki kok beda karo aku. Mau pokoke tukokno HP. Cah iki. Wong cilik ra gede. Sekolah HP kan. Lu ora mikir sekolahe. Pak sing yo. Aku harus ngontokan Mbak Agi nak jalan kami ae kok. Wis paranane. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Pak. Yo, ya, Pak. Nggih. Enten keperluan apa, Mas? Ngeten, Pak. Kula niki mau weruh putri jenengan. Kula pengen bojo putri jenengan. Nah, kula pengen lulus tukang jenengan. Dan aku karek bocahe le. Sing kok karepno sing ndi? Sing gede niku, Mbak, sing Mbak Eta sinten niku. Sing dhuwur. Sing tupiem le. Nggih, Pak, untuk yen niku, Pak. Jane paling wayu niku, Pak. Wis. Kula trek lah putri jenengan pun, Pak. Pun resno kula, Pak. Nah, aku karek bocahe. Saya tak terima dulu. Kan. Halo, Pak. Iki anak bocah. Kemoni sik. Nah, iki masih ngarepe sampean. Apa, Pak? Ngarepe sampean apa juga bojo. Seneng aku. Iya. Emoh. Ora buta aku. Loh.
Lah piye mulai bocah malam kok. Bakal salam tresno ya, Pak. Iya. Ya nek aku kan bocah lan aku sebagai wong tua ya wis piye sisi ae ngaten. Bocah wis wayahe lah. Nggih, pun Pak, mulai tak perjuangke mulai Pak, mungkin Pak. Pamit aja Yo, Pak. ngono. Assalamualaikum, Pak. Ya jadi ya seneng dengan mantuku ya. Nggih. Ganteng ya, Pak. Ganteng mau apa? Kuwi orang ganteng lah gede duit. Pak, Pak, aku piye Pak iki Pak? Bocah iku ora gelem ambek aku Pak. Pokoke saya rasa aku rabi ya bocah iku Pak aku Pak. Ngajak piye terus? Wes, iso pokoke rabi Pak. Ayo mermet dukun Pak aku Pak. Ayo mermet dukun pokoke. Ya wis sak karepem tak turuti. Ayo Pak, pokoke Pak, ayo Pak. Ya, mana? Boleh ya lah. Ning daerah kene jare ana dukun kondang ndi, Mas? Dukun kondang nggon kene omahe kono. Ternas, Patang blo teko omahe. dhek mek 20.000 wae. Ya wes 20 ora apa-apa. Ayo penting aku iso bojo ngono pokoke aku. Ayo penting aku iso bojo aku pokoke. Untuk jarak-jarak pirang atas meter kok. Cak ceritan blok teko larang-larang. Tuh, kene Wah. Iki ya, Pak. Dukun sakti tenan lho. Bojo aku, Pak. ya ayo mlebu. Ayo pokoke. Duh, lawangnya tutupan Pak, piye Pak iki Pak? Sak di cintane delok sik. Tutupan Pak. Ono guyu apa nih? Belum. Belum. Iki dukun sakti tenan kok. Ayo Pak. Lalu mana? Mbak, ning kene aku enak perlu, Mbak. Aku wis bocah. Tapi bocah iku wangel sama tak entukno, Mbak. Aku pengen supaya kepriye bocah iku seneng karo aku, Mbak. Pengen bojo aku, Mbak. Ora kok ngerti tanggal lahirnya? Ngerti kabeh golekne. Gampang. Gampang kok, Mbak. Masalah iku duit piro ae tetep tak kei, Mbak. Penting aku bojo, Mbak. Pak, ono apa, Pak? Pergi, Pak. Pergi apa? Peluk, kalau. Kalau mleki bapak kok, Mbak. Nanti apa mati iki piye, Mbak iki, Mbak? Tenang. Sopo kuwi bocah? Tur kiye, Mbak, jenenge, Mbak? Aku wis pokok wis adung tresno mbek aku, Mbak, Mbak. Itu bojo aku, Mbak. Tenang ae. Dukun beto sing ae bojo iki anakku. Sing ana ora demite iki kowe. Sing ana orane brak. Sabar, Pak. Sabar. Penting aku bojo, Pak. Santai lah. Sabar, Pak. Sabar ya, Pak. Iki syaratnya le. Sarno wonge le, ombekno wonge. Boleh bocah ya, Mbak? Iya. Iya, Mbak. Ambek nek mangke nggih, Mbak. Ojo dobekno apaan le. Ini boten, Mbak. Nggih pun niki nyatane. Saya le. Bayar online ae le. Bayar online. Oh, nak kirimin nomor rekening ya, Mbak? Oke. Nggih. Matur suwun nggih, Mbak. Oke. Ayo nggih, Mbak. Ya, bi. Ucap nikah yo.
bocah malah mau. Masih gede, masih cilik. Medoran aku, Pak. Orang di sopan belas karo wong tuwa. Kalau adine tetep ajak kompromi kok. Tak kan kek nombelan iki. Wis ora sapa kudu bojo arep pokoke. Nek. Nek awake penting. Ini kok dulu. Emang pengen apa sih? Agak pengen HP kapan kan? Iya. Ini tak HP ya. Iya. Tak HP anyar. Tapi syaratnya aku. Apa syaratnya? Iki kok kayak nambah ya lah. Kan ngombe mbak cek liya. Kowe tak kei HP anyar. Wis, HP terbaru iki pokoke. Tak kena kowe, kanggo kowe. Ning mampoke kudu diombe mbak ya. Ning lo ya diombe mbak lo ya. Iya. Wis, matur nuwun tak lunga sik aku. Kok HP anyar iki? Ya wis tak ombekke mbakku. Ya wis tak wene mbakku. Penting aku duwe HP anyar. Mbak, iki bandingnya enggak cuma di sini. Tumben men kok ngekek baju aku wis iki. Dan mbakku sing ayu-ayu dhewe kok. Ya wis, matur nuwun ya. Mbak. Tumben aku tuh ngepekno baju aku. Ya wis, matur nuwun. Aduh. Sing aku cek ngeluh kena apa ya? Mosok banyu iki. Iki ya adikku dhewe sing ngekeki, mosok ya diracuni. Aduh, sirahku cek ngeluh. Aduh. Bentar banyak konti, Dok. Sak seneng gue. Cah takoni. Kan nyolong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah. Dek, Kenapa nih, Cong? ini ke Pak Ri, Pak mesti perjuangan kula. Pripun putri jenengan menawi berubah pikiran kan sakit kula ngamar putri jenengan kan. Oh, nunggu. Ya, Bu. Telur anak. Nggih. Dok, tukian. Nggih, Pak. Bener ini, Dok. Ini. Iya, Dok. Iya, masih. Enggak apa-apa. Nggih, Pak. Turun. Turun nganggur. Tenanan toh, Pak? Mana Dek? Ini P. Jadi turun, Pak. Turun. Turun nih. Monggo nih. Dek, jangan ada dandan cek Dek. Angsal mboten, Pak. Ya, bisa lo. Ngomongku semangat anaknya mawar. Pun, kula tawarin nggih, Dek. Iya. Katakan Dek, ngene Dek. Ya, hati ya, Dok. Le, dijogo le. Iya lah. Wis, paling. Ya wong Siti adek. Kan sampe di bojo sama aku, Dek. Siti lho, Dek. Siti. Nani? Dek. お前はもう死んでいる。 Halo. Walah, masih brengol.